Harfu ba utawi iki iku huruf ing dalam bertelakeun huruf ba utawi. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammadin nampi saking Muhammad bin Abdillah wa rasulih ila Hirqal maring ki Hirqal adi mirum tegese gede-gedene negara Num. Salamun utawi kaselamatan alaman itabai ngatasi wong kang anut yasiman al-huda ing pituduh. Amma badu pa ini maka satune ingsun aduka iku ngajak ingsun ing sira bi di ayatil Islam kalawan ngajak Islam. Aslim becik Islam sira taslam maka bakal selamat sira. Yu'tika bakal nekaaken ing sira Allah sapa Gusti Allah ajroka ing ganjaran sira marataini kalawan rong tika. Pa in tawalaita maka lamun malengos sira pa inna alaika maka iku tetep madarat ing atase sira ismun opo dosa dos ismal arisiyin opo dosa wong kang ayeuna baragia kabeh. Waya ahlal kitab lan he ahli kitab ta'alau merenewo sira kabeh ila kalimati sawa maring kalimah kang akur bainana ing dalam antara kita bainakum antara sira kabeh. Anak budak utawi enta ora nono ibadah sira kabeh ora ibadah kita illallah angin Allah ing Allah. Kala nusyrikan ngamusyrikeun kita billahi ing Allah syai'an ing siji. Waliya tahadalan ora ngadamel ba'duna sapa sebagian kita badan ing sebagian. Arbaban ing pira-pira pangeran min dunillah saking salian Allah. Pa in tawalau maka lamun marengos sira kabeh pakulu maka ngucap sira kabeh isyhadu yaksikeun sira kabeh bi anna kalawan satune kita muslimun kaum Islam kabeh. Bayi uni ngajanjikeun sira kabeh ingsun ala antus siku ing atas sejenta orang ngamusyrikeun sira kabeh ing billahi ing Allah. Sayan ning seutik oge wala tasriku lan ora nyorong sira kabeh wala tasnu ora jinah sira kabeh wala taktur membunuh sira kabeh wala dakum ing pira-pira anak sira kabeh. Wala tatul ora nekani sira kabeh bibuhtanin kalawan goroh tak taruna kang aina bakal migawe sira kabeh ing buhtan kang bakal gawe rekaan sira kabeh ing buhtan baina aidikum ing antara tangan sira kabeh warjulikum lan sikil sira kabeh. Wala tasun deraka sira kabeh fil maruping dalam kealusan. Paman wapa maka tei sepong wapa iku nohon yesiman minkum saking sira kabeh paajruhu maka tei ganjaran siman Allah iku tetep ing atase Allah. Waman lan uang asaba kanganan yesiman menjalika saking ikileh kabeh sayaning sawiji-wiji paukiba maka bakal disiksa yesiman bihi kalawan sabab syai pi dunya ing dalam dunya bahwa maka tei syai kaparatun iku jadi kiparat lahu kadue siman wa tahurunan dadi kesucian. Aman asal sabang asabai kanganan yesiman menjalika saking kileh kabeh sayaning sawiji semasa taruh maka kalinutupan ing man Allah sapa Gusti Allah maka tei siman ilallah maring Allah insya kula merasakan ya Allah apa maka ngahampura ya Allah anu saking man wa insya Allah aqaba maka bajing nyiksa ya Allah ing man babani utawi lawang loro muajilani iku kang den agikeun sakarone ukubatuha opo siksane ieu si babani pidunya ing dalam dunia al bagus sawiji lacur wal ukuku lan milarani. Ya Karim he Karim bakiru isuk-isuk sira kabeh pitala rezeki dalam murih rezeki wal hawaiji lan pangabutuh hirup. Painal gudua maka satune cik isuk barokatun iku aina ono barokah dadi barokah wana jatun lan aina enggon nyana merkoleh. Bu istu dan utus ingsun bijawahil kalam kalan pira-pira nyampurnakeun pira-pira kalimah Quran. Wana sirtuan ditulungan ingsun birugbi kalawan kaget wa bainal antara kita ana utawi ingsun imun dikulagi turu utitu den aweh den tekakeun ingsun bi mafatihil khazain nil ardi kalawan pira-pira kunci pira-pira gudang bumi wadiat maka den kalekeun ieu mafatih biading dalam tangan ingsun bainama ing dalam sawiji waktu kalbun iku tetep ing dalam sawiji kalbun iku tetep ing sawiji waktu kalbun utawi ayeuna kalab yutiku kang
ngarti asunya yutiku kang ngulilingan ya kalbun bi rokiyatin kalawan telaga kadi kang hampir-hampir kang parak pinarak ya kalbu yak tuluhu iku mati ya kalbu ing kalbu mati bakal ngamawatkeun matikeun ing kalbu al atus opo ngala idroathu tegane roathu ningali ing kalbu bagiun sapa wong kang lacut bin bagoya Bani Israil saking pira-pira tukang lacute Bani Israil panajaat maka nyabut ieu si bagyu mukotaha ing mujahe ieu si bagyu pas takot maka kare-kare ngalacai ieu si bagyu lahu kuna arah-arah kalbu ihi kalawan mukoh pasakothu maka aweh nginuman ieu si bagyu ing kalbu pagupiro maka den hampura laha sopo kana arah-arah sopo laha kadue ieu si bagyu taridu ngademenkeun sira kabeh ta'amakum ing papanganan sira kabeh yubarik maka bakal diberkahkeun lakum sapa kadue sira kabeh fiki ing dalam ta'am biru ngabaguskeun sira kabeh abaukum ing pira-pira bapa sira kabeh tabarokum maka bakal aina gawe bagus ing sira kabeh abnaukum apa pira-pira anak sira kabeh wa ipulan ngaraksa sira kabeh anisa taib anak nisa taipu maka bakal ngahampura nisa ukum apa pira-pira cewek sira kabeh waman tunusila maka walan utawi sapa wong tunusila iku den aina den cacarangan ilahi sapa maring man palam yakbal maka ana rima yesiman palam yarida maka orana tumeka yesiman alaya ing atas ingsun ala khoda ing khod bunia dan adegan al-islam wa istum ala khamsati asyhadati alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah kama salawatu zakat wa hajjal baiti wa sumi ramadan bainama iku tapi dalam hiji waktu rajulun utawi wong lanang jamsi kuluma ku ieu rajul bitariki kalawan jalan wajada lan nemu ieu rajul gusno ing dahan dusna syaukin ing dahan cucuk ala tariki ngatas jalan pa akhirahu maka aina nyingkrihkeun ieu si rajul ing ayana gusna pasyakara maka maparin nikmat Allah sapu Gusti Allah lahu kadue ieu si rajul pagapara maka ngahampura ya Allah kadue si rajul bainal abdi dalam antarané hamba wal jannah iku tapi dalam antarané hamba lan surga sabu aqobatin utawi pitu tanjakan awanuha utawi leuwih ringan-ringane ieu si aqobah al maut iku maut abu halan leuwih sulit-sulit ieu aqobah al wuqufu iku wukuf baina yadailah ing dalam sanding Allah taala ida taala qatat kala cumantel al madlumu sapa pira-pira kang bidolimi kalawan aina kang ngadolim baina main dalam meji waktu rajulun utawi wong lanang yamsi kuluma ku rajul bitarikin dalam dadalan istada maka narima banget ya si rajul alai istada narima banget ali ngatas si rajul alat suapa ngala pawajada maka namu ya si rajul biraning sumur panazala maka turun ya si rajul piha ing dalam sumur pasariba maka ngomben ya si rajul minha saking sumur sumakarnya maka kali-kali metu isi rajul paida maka tatkala ihraj huwa utawi ieu si rajul bikalbin ikut tetemu kalawan kalab yalhasu kang aina ngalal ieu kalab yakulu halemangan ieu kalab asaronya ing tanah ngebul minal atas tina ngela pakola maka ngucap ya rajul lakon balagonya tawus temeka hadal kalbu apa iki asu minal atas saking ngela mislaladi samacam barang balago kang temeka ieu si balago kang temeka ya atas bi kalawan isun balago kang temeka ieu si ladi bi kalawan isun gitu sarua kitu ge sarua panazala maka tumurun ieu si rajul albira ing sumur pamala aku maka ngabeki ieu rajul hupahu ing mujahe rajul maan ing banyu
ma'an apana saking arah banyu gitu. Sumam sakahu maka kari-kari ngakal si rajul ing ma bipihi kalawan cangkeme rajul. Sumarokohu maka kari-kari munggah si rajul pasoko maka nginuman si rajul al-kalba ing aso pasyakor maka narima sur Allah sapa Gusti Allah kada rajul pagopar Allah la kada rajul pasila maka rintakon Nabi sapa Kanjeng Nabi pakala maka ngucap ya Nabi pikul zati kibad dirat batin ing iku tetep ing dalam ayeuna saban-saban kang anduene kalilipa rotbatin kang teles ajrun utawi ana ganjaran. Bainama ana utawi ingsun pelahatim iku tetep ing dalam hijir Ismail mutajaan hale nyangigir id tegane atani temeka ingsun atani sapa ngateka pakodama maka nyigar pakodama maka nyigar ia atin baina hadihi ing dalam antara iki aina nabi tonggong nabi ila hadihi maring rambut aina kampunge nabi pastakhraja maka ngatoaken ieu si atin qalbi ing qalbi ingsun sumuti tu maka kali ditekani ingsun bitostin kalawan wadah min dahabin mamluatin kang den kebeki imanan apan iman pagusila maka den wasu qalbi opo hati ingsun bima jam kalawan jam summa usia maka kari-kari din aina kebeki ya qalbi summa wida maka kari-kari den balikeun maning ya qalbi summa itu maka kari den tekakeun ingsun bidayatin kalawan dabatin kalawan tutunggangan tunal bagli saandape bagol wa paqal himaran saluhurun limar abiado kang warna putih yukol den ucapkeun lahu kado ieu si dabah al buruk apa buruk yadau ngalehkeun ieu si buruk khatwatahu ing lengkahane ieu si buruk indal aksotor pihi ing dalam nalika tungtung ayeuna non torpi tenan pucuk ke ieu si buruk pahumilat maka dibawa alaihi ing atase buruk pahumil tu maka dibawa ingsun alaihi ing atase buruk pantalaku maka narima lunga bing mawa ingsun Jibril sapa Jibril wa hatta atas sehingga tumakai Jibril asama ing langit dunya pastap taha maka nyuprih mukakeun ieu Jibril kila diucapkeun man hada utawi sapa utawi iki kala ngadau ieu Jibril kila diucapkeun waman maka utawi sapa maka ikut semerta sira kala ngadau Jibril Muhammad utawi iki ku Muhammad kila diucapkeun waqad ursila teman-teman dan utus sapa ilaihi maring ayeuna Muhammad kala ngadai Jibril naam sumun kitu kila marhaban bagi temenan marhaban bihi marhaban bagi kacida marhaban tetemu kalawan Muhammad panimal maji maka ayeuna iku sabecik-becike opo kang teka maji jaa teka ieu si maji paputiha maka dibukakeun ieu si Jibril paputiha maka dibukakeun ieu sama palama khalas tu maka saman-saman salewat ingsun paizan maka ing dalam ari kala iki khalas tu piha iku tetep ing dalam ayeuna sama Adamu utawi ono Nabi Adam pakala maka ngucap Jibril hada utawi iki abuka iku bapa sira Adam tegas Adam pasalim maka awe salam Tuhan alaihi ngatasi Adam pasalim tu maka maca salam ingsun alaihi ngatasi Adam paroda maka ngajawaban ya Adam assalamu salam summa qala Adam marhaban bin nabi tetemu kalawan nabi as-solih kang soleh wali ibni soleh lan anak kang soleh summa soida maka kari-kari munggah ye Jibril bi sumerta ingsun hatta atas sumerta malam teka ieu si Jibril as-sama asana ing langit kang kaping 2 patama kang ngeprih ayeuna mengeprih ngabuka muka Jibril pakira maka diucapkeun man hada iku sapa utawi iki qala ngadau ieu Jibril iku Jibril kang ngadau Jibril iku Jibril kira diucapkeun man makalan iku sapa maka sameta sira qala ngadau Muhammad yaiku Muhammad kila waqad ursilu nyata diutus sapa ilahi ya maring Muhammad kala naam kila dicu marhaban bihi panimal maji uja aputih hasara kitu
palama khalastu sarua gitu ida Yahya wa Isa wa huma utawi ieu Yahya lan Isa ibnal khalati iku ibnal khalat qala ngadauh ya Jibril hada Yahya utawi iki iku Yahya wa Isa pasalim maka uluk salam tuan alaihi mengatas Isa pasalam tu maka uluk salam ingsun paroda lawan ngijen parodan maka ngajawab ieu Yahya lan Isa Sumakola maka ngucap ya Isa marhaban bi akhi sholih wan nabi sholih summa soidabi waktu itulah alia paptaha kila man hada qala Jibril kila wa man maka qala Muhammad kila wa qad ursila ilaihi qala na'am kila marhaban bihi panimal maju ja apa putih alau palamma qala tu ida Yusuf qala hada Yusuf pasalim alaihi pasalam tu alaihi paroda summa qala marhaban bil akhi sholihin wan nabi sholih Suma saida bi hatta ata as-samara biha pastaftaha kila man hada qala Jibril kila waman maka qala Muhammad kila wa qad usila ilaihi qala na'am kila marhaban bihi panimal majujah paputi paputiha palama khalastu ida Idris qala hada Idris pasalim alaihi pasalim tu paroda summa qala marhaban billahi sholih wa nabi sholih summa saida bi ila samil khamisah pastaftahu qabala man hada qala Jibril kila wa man maka qala Muhammad kila wa qad ursilu ilai qala na'am kila marhaban bihi panimul maji ja'a palama khalastu idza Harun palama qala hada Harun pasalim alai pasalam tu alai parada alas alayya salam summa qala marhaban bihi sholih wan nabi sholih summa saida bi ila sama sadis pastaftaha kila man hada qala Jibril kila man maka qala Muhammad kila wa qad ursilu ilai qala na'am kila marhaban bihi panimal bijuja palama khalatu idza Musa qala Musa hada Musa pasalim alaihi pasalam tu alaihi farada alayya assalam summa qala marhaban bihi sholih wa nabi sholih palama tawajjahtu maka tamang ngalewat ingsun baka nangis ya Musa kila diucapkeun lahu kadayan Musa ma yubkika utawi opo iku opo utawi kang nangiskeun utawi opo sawiji iku kang nganangiskeun ieu si ma ing sira kala ngucap ya Musa abki nangis ingsun di andal gulama kana satune panakawan puisa iku dan utus ieu panakawan ba'di ing dalam sause ingsun yaduhulu bakal manjing ieu si gulam aljannata ing surga min ummati saking ummati gulam aksaru iku leuwih akeh miman saking wajah dari hulu kang manjing isman min ummati saking umat ingsun sumasaida maka kari-kari munggah ya Jibril bisumarta ingsun ila sami sabiha pastaftaha kila man hada qala Jibril kila man maka qala Muhammad kila qad bisa ilaih qala nam kila maraban bihi panimal majija pala makhalatu Ibrahim qala hada abuka Ibrahim pasalim alaihi pasalim tu paroda alaihi salam qala marhaban bin salih wa nabi salih summa rafiatli sidratul muntaha apa sidratul muntaha fa ida nabi kuha maka tatkala ayana ing dalam ari kala iki sidratul muntaha nabguha utawi ayana ono buah sidratul muntaha mislu kilal iku saumpamane anya ain kilalil hajar waluh segara tawa ember segara kilate waluh wa idan ing dalam ari kala iki sidratul muntaha kilalul hajar warakuha utawi godonge ieu si pada itu sidratul muntaha warakuha utawi godonge sidratul muntaha mistu adanil pialah iku samacam kuping gajah qala ngadawu ya Jibril hadihi utawi kilaiki iskiku sidratul muntaha wa ida lan ing dalam ari kalaiki sidratul muntaha arbaatun harin utawi papat pira-pira bengawan nahrani utawi benganoro batinatin kang bangsa batin wa nahrani lan bengawan loro dahiratin kang basa dahir deet atawa deet jero kultu ngucap ingsun mahadani Jibril iku apa utawi kilaiki karone ya Jibril kala ngadai Jibril amal batinah anapun utawi ayana bengawan ayana kang jero panahrani maka iku bengawan loro fil jannati ing dalam surga
Wa madahiran anapun utai bengawan kang daet panilu maka iku bangunan nia maka iku nil wa puratu lan aina bengawan purat sumarupiah maka kalian angkatkeun sapa lika dua serta lika dua ingsun al baitul makmur serta ingsun al baitul makmur pa baitul makmur pakultu maka ngucap ya Jibril mahadai kapote iki kala ngade Jibril hada utai iki baitul makmur iku baitul makmur diadkhulu kang bakal manjinging baitul makmur kula yaumin ing dalam saban-saban sadina sabu alfa malaikatin apa 7.070 sabuna 70.000 malaikat. Idah rajatu kalamat tu iya sabu mana minhu saking baitul makmur lam yaudu maka ana babalik maning ya malak ya tawa sabuna alfa malak ilaihi maring baitul makmur semaut itu maka kareden teka akan ingsun bi inain saking wadah sawiji min khamrin wa inain wadah sawiji min labin saking susu wa inain min asalin saking madu pakhatu maka ngalap ingsun pakhatu maka ngombe ingsun minhu saking ina alaban ing susu pakola maka ngucap Jibril ya pitratun utawi ikilah iki ayana laban pitratun iku dadi al fitrah iku dadi iku kadadian atawa kasucian bangsa Islam alati anta kang utawi sira alaihi aku tetep ing atas fitrah wa ummatuka lan umat sira sumapulida maka kari-kari pardukeun alai ing atas ingsun khamsuna apa 50 salatan apane salat kula yamin para jatuh maka babalik ingsun pamartu maka ngalewat ingsun ala Musa mang Musa pakala Musa bima kalawan opo umir tu den parentah sira kutu ngajak ingsun umir tu den parentah ingsun bi khamsina kal 50 salatan kula yamin pane salat saban-saban dina pakala maka ngucap ya Musa ila umataka inna umataka satuna umat sila tesi kora kawasa umat khamsina salatan kawan 50 satu yamin wenyen satuna ingsun Allahi demi Allah kad kharatu iku nyata-nyata coba ingsun ana sing manusia qoblaka ing dalam sadurusina walastu lam tak narekah ingsun bani Israil nantak narekah ingsun bani Israil ing bani Israil asadal mualajati ing leuwih banget tarekah maka marji maka bacik balik sira ilaya Parji maka becik babalik sira ila robika mari pangeran sira pasul maka nakon sira ing rob atah pipa ing didingankeun di umat tiga kadu umat cika. Parajatu maka babalik ingsun pawadatu maka ngalem surkeun ya Allah ani saking ingsun asran ing 10 sawa kitu nya. Parajatu ila Musa faqala mistahu parajatu pawadaani asran parajatu ila Musa faqala mistahu parajatu pawadaani asran parajatu ila Musa. Pakola misal para jatuh pawadoan ni asran pa umir tu biasi salawati kuliyamin pakola Musa mislahu para jatuh umir tu bi khamsi salawati kuliyamin para jatuh ila Musa pakola Musa bima umir tu umir tu bi khamsi salawati kuliyamin pakola Musa ina umat kala tastiu khamsi salawati kuliyamin wa inna satun kajarab tu ikin temen nyoba ingsun ana sing manusia qoblaka sedeng sira wala sudan gawe tarik ingsun bani Israil asadal mulajah parji ila rabbika pasul maka takon sira ing rob atah pipaing dientengkeun umat tiga kade umat cika kota kotu na nakon ingsun saatu jus jajalek ingsun pak robing pangeran itu hatas tas istah yaitu sehingga narima isin ingsun minhu saking rob walakin ada tetapi nemika ridho ingsun puas ingsun wa usalim lan pasrah ingsun pala majawatna maka samang-samang ngalawat ingsun nadani ngagero ing ingsun munadi sapa kang undang amda itu ngaluluskeun paridati ingka parduan ingsun wa amda itu ngaluluskeun ingsun paridati ingka parduan ingsun wa haputul ngaringankeun ingsun an ibadi saking pira-pira ibadi saking pira-pira hamba ingsun albayani utawi jual beli roro bil hiari iku tetep kalawan nganggo hiar malam ya taparoko ing dalam selagana perpisahan ye bay ani pa in sodako maka lamun ta bener ye bay ani wa bayana lan martalakakeun ye bay nadi burika maka dan berkahkeun lahu masaba kada ye bay ani fi bayha ing dalam jual belina ieu si bay ani ing dalam bay ani wa in kata wala mun ta berbohong ye bay ani wong kang jual beli roro nya bay ani teh wa kadaba ngobongkeun si bay ani mukhikot maka den lebur barokatu bayha opo kabarkahan jual belina ieu si bay ani bisa iku banget ala iku saala-alane atau amu opo papanganan to amul walimah utai papanganan kang ono ing dalam walimah yuda kang diundang ilaihi maring ayana walimah
yud'a kang diundang ilaihi maring ta'am walik mah tawanya al ignya'u apa pirang-pirang al ignya pirang-pirang sugih wa itrafulin tinggal apa kurasa pang pakir waman taraka lan wong taraka ninggal isiman ada wata ing pangundang kepada maka teman-teman doraka isiman Allah ing Allah rasuluh al biru utawi kaya bagus husnul khalqi iku bagus akhlak wal ismu utawi dosa mahaka iku barang kang robah ieu simak pisodika ing dalam hati sira wa karih taran sengit sira ayat talingan taningali alaihi ngatasé ayeuna al ismu annasu sapa manusia al bahil utawi bakhil man iku wong dukir tu kang dicaritakeun kang nyaritakeun ingsun indahu ing dalam ayeuna sandinge siman palam yusolli maka rono maca selawat ieu siman alaya ing atas ingsun al biru utawi kabagusan abahilo utawi wong kang kalat man iku wong dukir tu kang disebut ingsun indahu ing dalam sandinge man palam yusolli maka rono maca selawat ieu siman alaya ing atas ingsun al biru utawi gaya bagus ayabla iku karena nyegah ganjaran ieu bir yabla karena nyegah ganjaran ieu bir wadan bulan utawa ora busuk wadan bu utawi dan salah nyusa ikora dilalikeun ieu dosa wadayan ulan utawi ayeuna Allah kang ngabalas layamut ikrana maut ya Allah akulah kita tuh wadayan utawi wong kang boga hutang layamut geus lah utawi wong kang Allah kang ngabalas layamut ikrana maut ya Allah ma ngamal sira masih teuing barang kang karep sira ing kamata dinu kaya ayeuna kaya barang kang ngahutangkeun sira ing ma tudanu maka bakal didamal sira maka bakal dihutangkeun sira didamal sira ing ma al bala utawi bala muwakalun iku kang diwakilkeun bil mantiki kalawan kang diucapkeun walau anna rajul maka lamun tas satuna wong lanang ayyaro iku nyela ieu ngera-ngera ieu rajul ing wong lanang birodoi kalawan nyusoni birodoi kalbati kalawan nyusoni kalba darodahu maka yakti nyusuan ieu rajul ing kalb al bilad utawi negara biladullah iku daerah Allah wal ibad dan utawi ibadullah iku hamba Allah pahe suma asobtu ngenani sira pakim maka tetep sira al bainatu utawi siksa alal mudaiku tetep ing atase wong kang utawi saksi iku tetep ing atase mudai wal yamin utawi sumpah alaman ing atase wong karo kaingkari siman al barakati utawi barakah pitawasil khali iku tetep ing dalam pira-pira date ayeuna jaran munmunan kuda albuskotu utawi jiduh fil masjid ing dalam masjid khotiatun iku dosa wa kafaratan utawi ngiparatan khotiah atawa busok khotiah dapnuhu iku mendeme aina busok Allah